nian. Nggih. Ditanggap yuk dina iki tak jupuk ning nggonku Pak kudu teko insyaallah lho insyaallah ki piye teko ya apik ora teko ya apik terus piye pertanggungjawabane mlane niki lho wae teng mriki mlane wong Jawa niku nek iya iya nek ora ya ora berarti ngoten niku mboten sae nggih kedah A nggih A B nggih B ngoten lah nggih ngapik sing ora weke utawa sing ora bagihane. Nek sampai wis gelem ngepek sing ora weke lagi baru kan serakah to. Wong ora bagiane kok dijupuk. Nah, diitung. Nah, mulane tetukulan wau senajano kabeh cadangane manusa tapi ora kabeh kenek di apik manusa. Senajano ku kabeh jare cadangane manusa. Nek doyan panganan nek ora doyan aja. Nggih. Jarine wong ketuhanan. Kok sombong. Lah niki kan mboten cocok to. Leres. Nah, ojo sombong, ojo dumeh. Terus niki wau ojo cidra. Ojo cidra kuwi tegese ojo bohong, ojo goroh. Nggih. Nggih, ojo goroh. Kudu disiplin. Disiplin niki di atas kejujuran. Lah, ojo goroh, ojo bohong, ojo cidra. Ki ora mung napa nggih sak lugune kudu teliti wonge. Mulane dirangkepi disiplin. Nggih. Engko didoli jujur sing dijujuri sapa? Nggih. Nah, tapi aja bohong kuwi. Aja cidra ki tegese aja goroh nek iya ya iya, nek ora ya ora. Ngono maneh nek dijerok maneh aja wedi dibodoni wong. Engko lak ana walese dhewe. Nek wong ketuhanan kan ning kono. Ngoten nggih. Gak ora usah wedi di bodoni wong, aja kuwatir. Nek isih kuwatir percayane isih rung tenanan. Oh isih kuwatir kok. Nggih. Aja citra tegese aja goroh. Nek iya nek ora ya ora. Gak ana tembung setengah mateng. Maksudnya ya ora ngelek. Insyaallah. Lah, ku mateng ora, mentah ora. Cara Jawane kan maga nggih. Maga. Umpamane Mas sok dina iku sampean tak suwun rawuh ning nggonku aku duwe gawe ngene. Ya insyaallah lho. Iki kan ora kena dipertanggungjawab. Umpama wong apa, wong bidang kesenian. Nggih. Ditanggap yuk dina iki tak jupuk ning nggonku Pak kudu teko insyaallah lho insyaallah ki piye teko ya apik ora teko ya apik terus piye pertanggungjawabane mlane niki lho wae teng mriki mlane wong Jawa niku nek iya iya nek ora ya ora berarti ngoten niku mboten sae nggih kedah A nggih A B nggih B ngoten nggih lah niku aja citra tegese aja bohong terus iki aja serakah mau. Ojo serakah iki aja sampai ngapek sing ora weke. Utawa sing ora bagihane. Nggih. Ngapek sing ora weke utawa sing ora bagihane. Nek sampai wis gelem ngepek sing ora weke lagi baru kan serakah to. Wong ora bagihane kok dijupuk. Nah niku. Terus sing terakhir ojo dengki. Nggih. Nggih. Ojo dengki kuwi ojo ngganggu katentremane liyan. Lah mengko sing dimaksud liyan ki ora mung manungsa padha manungsa. Jagat sakmene ambane iki kabeh jarene yasane Gusti Allah. Nggih. Lah kudu ngerti Gusti Allah ki ora mung gawe manungsa tok. Leres. Nggih. Malah manungsa ki dititahno ning donya ki paling mburi, Mas. Paling mburi. Lah jagat sakmene ambane iki dibelah dadi papat. Jagat iki dibelah dadi papat. Sing belah sapa ya wis berbelah awit saka asal. Karo sing gawe urip. Nek cara saiki gampangane ya wis tatanane Gusti Allah, Allah sing nata. Nggih. Tegese ngeten. Jagat niku dibelah dadi papat. Siji jagate tetanduran.
Nggih. Tanduran, tukulan, wis mulai sing tanduran sing pas cilik sampai pas gede. Sugeng, nggih. Nah, ya sing metu wohe lan sing ora metu wohe. Nggih, nggih. Siji jagate tanduran. Terus nomor loro jagate kewan. Nggih. Ya kewan darat, ya kewan laut, ya kewan sing iso mabur, saanane kewan. Nomor loro jagate kewan. Terus nomor telu iku jagate peri. Napa? Ngerti? Jagate peri, jagate bangsa peri, jim, demit lan sak panunggalane. Nggih, nggih. Wis akeh lah maceme niku. Nggih, bangsa peri. Ana tuyul, ana napa niku. Janggetan sing napa nek ngarani nggih. Nggih, nggih, nggih. Nah, jagate peri. Terus sing paling akhir jagate manungsa. Nah, aja dengki termasuk aja mau ngganggu katentremane manusia tok, termasuk sing telung jagat barang iki. Sedaya nggih. Kabeh aja diganggu, aja diusik. Mergo kabeh kuwi ya ditayalah, nggih. Nggih, nggih. Ditayalah. Mulane nek iso belajar no kejawen, Nggih. belajar spiritual Jawa niku nek iso ya aja dikurangi. Mergo ngeten iki lingkupe kan teng napa nggih, mboten agama niki. Nggih, nggih, nggih. Budaya. Ya, budaya. Daya, budaya. Bener agama niku nggih budaya, Mas. Tatanan ngoten nggih. Budaya lah, budaya niku wonten 3. Napa mawon niku, Mbak? Siji budaya adat, Nggih. loro budaya seni, Nggih. telu budaya spiritual. Nggih. Nek budaya adat kanggone manungsa hubungan karo alam. Nggih, nggih. Wong Jawa duwe adat apa? Slametan. Nggih. Duwe adat apa? Nggih. Adat istiadat. Sedaya niku enten maknane. Nggih, enten maknane. Dadine budaya adat niku kangge manungsa hubungan karo alam semesta. Nggih, nggih. Termasuk apa nggih? Keseimbangan alam. Nek ngethok kayu ya aja sak penake. Leres. Nah, diitung. Nah, mulane tetukulan wau senajan kabeh cadangane manusa, tapi ora kabeh kena di apik manusa. Niku sampun kedadosan ten Aceh menawi nggih. Wah, Niku dados bencana sing wati ngoten niku. Nggih. Terus nomor loro jagate kewan niku wau. Ya ora kabeh kewan kuwi kena dipangan. Ya ana sing ora oleh dipangan. Nggih, nggih. Dadi nek mangan ya ora ngrebrak-brak ya kudu ditata. Enten tata cara. Senajan iku kabeh jare cadangane manusa. Nek doyan panganan, nek ora doyan aja. Nggih. Nggih. Engko ora dipangan dirusak, Nah niku. dipateni. Lah iku gak oleh, wis ora ketuhanan meneh iku. Wis seneng mati, mateni penguripan. Nah niku. Nah, muga manusa ora iso gawe urip kok mateni. Kinten-kinten enten pewalese mboten ten alam donya niki misal. Kabeh iku ana efeke. Kabeh iku ana imbal balike, Mas. Nggih, nggih. Terus bangsa peri ya ngono. Ora kabeh peri iki elek. Kadang-kadang manusia dhewe iki elek tapi ora diakoni. Ngoten nggih. Sampeyan lak ora tau krungu nek jim perang karo demit lak ora. Nggih. Tapi nek manusia karo manusia bendina perang nggih. Nggih lah. Manusia niki sak donya. Nggih, aja napa ya didol ya dienggo kekayaan lah. Ku jane ora kena. Kewan galak iku nek gak nyerang wong gak oleh sebetulnya. Ngoten nggih. Nggih. Lah, kewan bedil lah niku wau lho. Ora iso gawe urip kok mateni. Kadang kula tingali kula wastani niku manuk alit-alit ngoten niku dibedili. Lah, Terus pun seto nggih ditinggal gletak ngoten lho, nggih. Mbak. Lah ngoten niku perlune napa? Nah. Lah niku kan pun mateni umur, nyawa. Nggih. Lah niku jare wong ketuhanan. Manuk kuwi ngganggu apa? Lah ora ngganggu apa to? Mboten. Nah niku. Mulane jan-jane ngoten kena apa to nganggo bedil.
Mbok donya iki ora sah ana bedil ben ora ana perang. Karep kula nggih ngoten. Tapi mboten enten undang-undange niku lho sing Lah susah. sing gawe undang-undang ya pemimpin dunia. Mestine pemimpin Mas, ora penguasa. Nggih. Kula wau lak sampun Nggih. matur sak suwene iki Nusantara iki diwalik jeneng dadi Indonesia niki dereng enten pimpinan, dereng enten pemimpin. Sing enten penguasa. Dugi detik niki nggih. Nggih ngantos sakniki. Wong jaman sakniki nek mboten pinter-pintere wong ajeng golek mangan mawon kangelan. Nggih. Nggih. Sing nganggo atas nama ngene-ngene jare nggone wong resik, nggone wong suci, kabeh nyolong, Mas. Kabeh goro. Niku mboten perlu kula ucapaken, kabeh goro. Mergi nggih ngoten. Kan nate wonten saking mriku nate medal saking pekerjaan nggih mergo dipecat, mergo kiambake ngejepan kejujuran, tapi teng mriku malah dipecat mergo napa? Atasane dhewe nyolong. Lah, Nggih. nek ora ditindak niku dos pundi nek ditindak nyatane wong atasane akhire napa? Nggih dipecat. Nggih. Berarti mboten kena dijak nyolong. Nggih. Mane ojo dengki, ojo ganggu katentreman liyan. Nah, manusa ngoten niku mriki nggih keserakahan. Nek cara napa nggih niku wonten sing arani prabot papat niku jarene nafsu niku wonten sing serakah lho. Enten sing serakah, enten sing dengki lah. Leres. Niku kabeh manggone teng jiwane manungsa lah. Terus pundi carane ngerem? Mulane wong Jawa duwe pikiran laku kejawen, laku tirakat, laku bertuhan supaya ngilangi jiwa-jiwa sing dengki, serakah, jahil, medakil lan sak panunggalan niku. Leres. Nggih. Mbah, napa makna tirakat lan prihatin napa niku saged diartosaken penderitaan napa cara menyelaraskan diri kali alam semesta. Nggih. Tirakat lan prihatin. Nggih. Ngaten Mas, nek tirakat niku wong laku. Nggih. Tirakat niku wong laku, misale poso niku wong tirakat. Nggih. Nek wong prihatin ki wong nelongso. Jadi wong prihatin ki wong nelongso, wong susah. Prihatin. Saged diartosaken penderitaan apa? Lah, prihatin ku penderitaan. Uripmu kok nelongso, kok prihatin temen. Nah, prihatin niku mboten mesti wong laku. Nek wong laku mboten wong prihatin. Wong laku niku wong tirakat. Tirakat nggih. Benten nggih berarti. Nah, benten. Berarti nek tirakat niku laku, Mas. Ibarate pengen gayuh apa keturutan direwangi tirakat. Nggak ada kajan. Nah, ya pokoknya duwe tujuan apa ben keturutan iku diwangi tirakat. Nggih. Nah, termasuk wong poso niku wong laku tirakat. Nggih. Mung posone wong umum kalih posone wong Jawa wong penghayat beda. Benten nggih. beda. Iki ora kok abal-abal, kenyataan iku beda, Mas. Secara fakta Nggih, beda. Sakniki ngeten, nek posone wong Jawa nggih. Nek ora poso dhuwit 50.000 nek ora poso wong siji dhuwit 50.000 kuwi nyandak. nggih. Tapi nek pose ya tambah luwe. Kan tirakat yang laku. Nggih. Lah sing umum sakniki mboten. Nek ora poso iku blonjone 50.000 nyandak, tapi nek poso tambah ora nyandak. Nggih. Nggih. Nggih leres. Niku akeh sakniki, kenyataan niku. Wong poso kok tambah akeh to pengeluarane. Mengko jare ora mangan, ora ngombe. Nggih. Kok enteke tambah akeh. Nah, berarti ora poso. Pesta ngalih mangan, Nyalih jam ngoten. ngalih jam, ngalih wektu. Leres.
Nah, dadi wong tirakat niku kaya ibarate wong poso. Nek poso ya poso. Ibarate mangane nek wong Jawa kan akeh, Mas. Leres. Poso mutih, ya mangane wis pamane sego ya sego tok, wis gak atik bumbu, gak atik apa-apa. Lah gak usah tuku iwak to, wis gak usah tuku lawuh. Mosok enteke tambah akeh lak ora. Biasane ngombe teh, ngombe es, terus ngombe banyu putih lho. Lah ya malah saidik to enteke. Leres. Mosok nek poso kok tambah entek akeh iki gak ya kualik. Tapi kenyataane ngoten. Sing enten ten Nah, tengah-tengah masyarakat sakniki cara sakniki kan niku sing umum. Nek poso jare poso blonjone tambah akeh lho. Lah ora tirakat jenenge, lah alian mangan. nggih. Lha niku saestu. Nah, nek wong prihatin nggih, prihatin niku wong nandang cingkrang. Nandang prihatin iki tegese nandang kecingkrangan, nandang kekurangan, terus Nggih. prihatin niku wis gampangane wong melarat maksudnya. Prihatin ya, wong melarat cara kasar. Wong miskin. Nggih. Uripe kok prihatin, gak tahu seneng. Nek tanggane nganggo klambi apik ya gak tahu iso tuku klambi apik, lak prihatin lah. Nggih. Mau iso nyawang tok. Engko anake tanggane jajan, anake dhewe gak iso ngekeki jajan. Prihatin to. Susah. Nggih. Susah. Nah niku wong prihatin. Dadi prihatin karo napa wau, Tirakat. karo tirakat niku bedane teng mriku. Ojo dipadakno. Nggih. Nggih. Leres. Lajeng tirakat niku, Mbah, napa saged dianggep napa lelaku kangge menyelarasaken raga niki lan jiwa niki kalian semesta. Kalih alam semesta saged mawon. Saged mawon. Lah sedaya niku kan kantun manungsane nggih, kantun manungsane. Tujuane apa? Mlaku tujuane apa? Mlaku kan mesti duwe tujuan. Leres. Nek mboten enten tujuane, mosok mlaku tanpa tujuan. Aku berjuang, mergo butuhku apa? Butuh merdeka. Nggih. Nek ora butuh merdeka ya mau berjuang. Leres. Masih urip di bawah telapak kaki kaum penjajah ya wis mau berjuang kok. Pengen merdeka kok mau berjuang. Kon disangkane. Muga donya iki sine ya negatif karo positif. Ya ana wong serakah, ya ana wong jujur. Lah niki Nggih. mboten saged Mas, dadi kabeh iki wis sak napa nggih, sak pasang. Nggih. Jadi nek pengen misalnya tirakat, apa tujuannya? Pengen urip mulya, monggo. Nggih. Nah, sedaya manusia kan pengen urip mulya lah. Nggih. Nah, mulya niku mboten namung lahir tok, mboten urusan pangan tok, tapi nggih urusan jiwa lah. Nggih, leres. Ngoten. Dadi wong tirakat niku mesti wonten tujuane, ana kanggone. Tak rewangi tirakat supaya uripku ben mulya. Tak rewangane tirakat supaya senajana bodho nek wong tuwa, anake supaya bisa mapan. Leres. Ora ketemu aku, ketemu anak putu. Ngoten lah. Batine wong laku niku mesti enten tujuane. Nek mboten enten tujuane, mboten enten mosok mlaku tanpa tujuan. Nah, terus pundi? Nggih. Ngoten niku dados lelampahe tiyang Jawi nggih. Sejatine ngoten nggih. Nggih, paugeran niku. Nggih. Mbah, pripun biasa tiyang Jawi ini kan napa nggih? Nggak ada totonan, nggak ada coro. Nah, terkait hal ini pripun corone tiyang Jawi niku terutama orang Jawi sing kuno, Mbah, sing pun riyen-riyen ngoten lho. Nggih. Memandang Tuhan sebagai sosok ten wedal utawi kesadaran yang hadir di dalam terlebet. Nggih. Ngertos kula sing dikarepaken. Ngeten nggih. Tiyang Jawi niku sampun manggihaken tentang bertuhan niku mboten namung setahun, 2 tahun, mboten 10 tahun, 20 tahun, atusan tahun.
tandane napa? Wong Jawa niku lagi ngitung dina, ngitung tahun. Tahun Jawa niku tahun sing paling tuwa, Mas. Ngoten nggih. Sak dunya niku tahun sing paling tuwa niku tahun Jawa. Nah, tapi winginane kula nggih sempat wong dereng ngerti, sempat melu umum. Nggih. Nah, sing deknane dianggap tahun Jawa, wong sing ora gelem belajar, ora gelem goleki, tapi niki kula pun curiga suwe. Lho, mosok tahun Jawa kok lagi 1959 sakniki. Mungko Jawa niku sebelum Masehi wong Jawa wis iso ngitung tahun. Pun nggak ada kalender Wis nggih. wis iso nemokno tahun. Nah, tibake ketemu kula padosi niki pirang-pirang tahun sakniki pun nemok jawabane. Nggih. Nah, sakniki sing bener tahun Jawa sakniki niki usiane wis 2937. Suwepo nggih. Nah, jadi tahun tertua di dunia nek piye.